Dan cah siji iki pancen demit. Aku kira ndelok polahe Bagong iso guyu dhewe dunekke demit ya. Terus kirik. Ngapa ya, Pak? Kowe iki tak omongi to. Ha piye? Maksudmu kene mau piye? Lho, melindungi Bapak. Aku ki ora arep ngopo-ngopo. Nek iso ana rembug dirembug, ana perkara dirembug sarana bedamen. Lah kok mesti kowe iki gawe geger, mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane. Agene ana jagung mbok ditokke, Mir. Ora, cah goblok ora. Jagung bakarane iki apa kuwi paribahasa, tanggung perkarane ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara, kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mungsuh Durna apa piye? Kowe sing gawe perkara ya kudu wani nanggung. Oke. Meng Durna iki kok pancen aku niat kepengin olahraga asine. Nandingi Kurawa. Gong Kurawa iki arep kaya ngapa digdaya-digdaya lho Le. Ora wedi aku. Lah terus kowe arep kowe sing ngertok ndelke sapa? Ha iki ngapa iki dating pendelik iki? Wo, setan iki ora. Mulane kok kendele ra jamak-jamak. Nek ora ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki gunane apa? Mula aku terus gleleng to menano apa jenenge sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Main ketok nek Bagong kendel. Ora ngerti nek sing tak tantangke iki piyai-piyai iki. Mangke tak aku ditonton wong semene kok wah Bagong gleleng tenan jane ya nul. Pancen wedhus tenan. Mbek, mbuh. Ora caturan. Ndara Antasena. Piye, Kek? Niki anak kula Bagong batur sampeyan wis goleke gawean. Nyuwun ngapunten nggih, Den. Ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, leren ngaso. Kula tak tandangane. Krungu ta kowe. Niki nom-noman sing tanggapi ngene iki. Bagong kowe rasa melu-melu Kurawa tak tandangane. Ndara Gatotkaca pancen jos. Bagong rasa melu-melu tak tandangane Bagong. Wah, Ndara Antarja nyos. Mengko kowe lingguhan karo aku, Bagong. Piye, Gong? Iki ra patek otop iki. Kancane do nyambut gawe engko lungguhan karo aku, Bang. Apa mempaitan bokong lho? Paitan bokong piye? Lungguhan iki ra mung paitan bokong to. Wah, mbok temandang. Aku ki nek temandang sing tak nggo jagan ming Kakang Antasena. Mong Kakang Antasena wis saguh ngewangi kowe ya wis ben Kakang Antasena. Kulawa 100 ki rasa dadang nganggo Kakang Garaca, rasa dadang nganggo Kakang Antarja. Kakangku Bambung Antasena iki nganu iso ngrampungi perkara kok. Ya Kang, mbuh. Kok mbuh apa? Mbok sing sopan iki. Aku arep dikaya ngene iki ya anak satriya, anake Bapak Werku tok bambung-bambungke. Oh, senengane ora. Aku ora ngajar karo Kakangne kok Bambung Antasena. Sing bener iku Kocluk Antasena. Miang sasangka wayahnya bagya lumaras mangrengga lareng puri yakti ana Sirmandaya Mandaya sekaring keswa
Sadri kapitaning Surya dening Wangkawa Handra sumembur saking salira Resang sekaring Nalendra lela Resang sekaring Nalendra Sukmeng nala rum sedya asmara dewa dewataning sukmeng salira madibya dibya sang nata ngandika gugek sadulita mel anakku sing tak tresnani anak Anung Hanindita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja kandhek ing pangucap nanging ngababaro dadi pakarti nala gareng slamet nggonmu sowan ngersaning Bapak Tole tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ingkang putra Rama kepareng kula ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang abdipun nala garing kunjung kersa paduka Kanjeng Rama Semar semban kula ndak tampa gawe gedhening ati ning wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa tampanana nala garing kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan Kanjeng Rama pangestu paduka mawahana kabagyaning gesang kula gawe bombong ati ning wong tuwa prayogakna nggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi Rama Petruk padha slamet sak praptamu Panakawan Petruk anakku panenggak tansah pinaringaning kawidadan Pak bekti kula kunjung ngersanipun Bapak iya tak tampa pangestu ning Bapak tampanana kula pundhingga jimat paripun dayana ning kasantosan ora liwat prayogakna nggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersanipun Bapak anakku sing bagus dhewe anakku sing iso njunjung derajating wong tuwa Bagong padha kandir harja sak praptamu Bagong selamat Semar kurang ajar kancane do pakpek-pakpek kok kowe kok Semar pangestunipun Bapak wilujeng niring sambikala sowan kula tebih saking rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bapak iya Bagong tak tampa pangestune Bapak tampanana Tole kula pundhingga jimat paripin dayana ning kasantosan amawana kabagyaning gesang kula Pak iya syukur gawe bombong ati ning wong tuwa
dene ora mingkuh kelawan dawing wong tuwa. Titik lungguhan iki anak-anakku tak timbali supaya sowan ning Karang Kadempel. Dina samengko wis mlumpuk. Aja kaget atimu dene sak gedhagan iki bapak kok nglumpukke sangganing para kawula sak padukuhan Karang Kadempel. Mila ndadosaken kaget raos sing manah kula, Pak. Kersane bapak niku napa? Bapak niku gadah damel pripun? Menawi kepareng kepedharing kathah dhateng ing putra Punala Garing kepareng kula nyadong dawuh lan bapak menika disedya menapa kok benten ngladat ingkang sampun sedaya para masyarakat padukuhan Karang Kadempel dipun klempakaken wonten ing bale padukuhan menika kersanipun bapak kados pundi menawi dipun keparengaken ingkang putra Petruk nyadong dawuh Pak enten napa bapak nggadahi kersa napa kok anak-anak ditimbali sowan beda karo adat sabene. Monggo adat saben niku bapakne duwe niat napa-napa niku ora tau taren karo anak-anak, ngerti-ngerti wis dadi anak-anak mingkari weruh. Ning kok ora kaya sagedhagan menika, bapak kok lumpuhke anak-anak niku kersane napa? Kepareng ambabaron ingkang sejati ingkang putra Petruk nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama pinggalipun Bapak Semar. Semanten ugi ingkang putra ragil, Bapak. Kemareng kula nggih nyadong dawuh kagiat raos sing manah kula dene Bapak nglempakaken para masyarakat semanten kathahipun tanpa konsumsi babar blas. Yo kancane omong apik-apik kok kuwi mesti geseh lho, Gong. Menika kersanipun Bapak kados pundi menapa badhe damel kelaparan menapa? Kepareng ingkang abdi pun utawa putra pun Bagong nyadong dawuh timbalanipun Bapak Semar. Menawi Bapak Semar gadah niat seda dinten menika. Gong ra. Menapa Bapak niku ajeng pamit kalian masyarakat, menika kula aturi paring dawuh ingkang tetela kula nedya nglumahaken asta. Anyuwun ngersanipun Bapak derek badhe dipun paringi pinten kemawon kula namung ndederek. Nek wong nyadong timbalan iki nganglungake jangga nilingake karna. Kata-katane aja padha, Tru. Wong ki nek iso ki duwe ide dhewe-dhewe. Kowe nganglungke jangga nilingake karna, aku nglumaken asta nyuwun peparing dhateng sampun Bapak. Mugi pareng ambabaron ingkang sejati ingkang putra pun Bagong. Nedya sak biyantu dhateng putripun Bapak Semar menawi Bapak Semar saestu gadah niat ingkang ginebeng wonten tenenging penggalih sinengker wonten ing penggalih paduka Bapak kepareng ambabaron ingkang sejati sengking Purwa Madya lan Wasana kula nedya anelingaken karna anglumahaken asta Barataya ngemis meneh. Mugi parenga Bapak paring dawuh Bapak. Andra ingkang kosike ora ngawur. Sing suluk men dalange wae. Monggo Bapak kula aturi paring pangandikan. Nek ngrungokke tembunge Bagong iki nek wong ora kulina mesti gampang nesu, gampang emosi. Ning gandeng Bapak ki wis kulina, tembungmu mau malah nglipur atine Bapak. Kene-kene rada maju. Aku tak kandha karo anak-anakku katelune pisan. Lala Garing Petruk apa dene kowe Bagong? Handra ingkang Puspita kasiling samirana mrih sekar gadung oh
maweh raras renaning driya kowe tak kandhani aja to kaget ya tole nek tok anggap sepele pancen sepele ning tumrap wong tuwa kaya aku olah rasa kuwi kudu didhisikake tegesipun pripun Bapak paring pangandikan mekaten tegesipun pripun Bapak paring pangandikan mekaten wong tuwa kaya aku ki dikulinake ngonceki marang Sasmita mbuh Sasmita metu dalan sing kepiye ning tumrap Semar pendak-pendak ana kahanan ingkang ora sakbaene mbuh ingkang magepokan kelawan donya ingkang magepokan kelawan uripe Semar dhewe lan ingkang magepokan kelawan kahanan kiwa tengenku mau mesti tak pikir lah ingkang arep tak kandhakake iki olah Sasmita ya kuwi Sasmita ingkang wis ndak tampa metu marganing pasumenan walah nglumpuke masyarakat semenake kok ming rembug impen to Pak impen menika rak kembangipun tiyang tilem utawi tiyang nindra utawi tiyang sare tiyang menika menawi boten ngimpi menika malah justru le turu niku anger ha kok ping perkara impen kok dadak menyita waktu kula lek kula urip ning alam padang dadak sowan kersaning bapak ming perkara ngrembug babakan pasumpenan ning tumrap kula ya wigati lho Pak bapak nyumpena napa kok semune bapak li menggalih sanget-sanget gong bapak ki ming ngrembug impen ngimpi apa ya Pak engko tak tilene ning 1001 malam ngandel ora kowe apa-apa kok dileki nggon buku terus dituku dengkulmu mlocot kaya ngono kuwi ora entuk laranganing negara aku ora tau tuku lho Tru aku ki mung titip padha wae titip karo tuku ki yo senengane kok kowe iki dilareni tok gong kaya ngono kuwi mula kowe iki keluargamu murat-marit duitmu ora tok keke bojomu mung tok penting ki don kaya ngono kuwi kok sikik aja doting celebung nek kowe nganggep impen kuwi kembanging wong turu impen kuwi ora tau mbok gagas ora apa-apa mula aku ngandhake wong tuwa kuwi olah rasa olah Sasmita kuwi mesti padha dipetung lah gandeng bapakmu ki peranganing wong tuwa mula pendak-pendak ana apa-apa ingkang ndak lakoni kuwi tak jumbuhake karo kahanan tak onceki iki mengko arepe ana apa iki mengko kedadiane kepiye kuwi tak gathuk-gathukke mula wong Jawa kuwi ora luput karo tembung otak-atik gathuk perkara luput ya wis ora apa-apa ning nek bener mbok menawa lagi kebeneran nggih nah terus kula tak nyuwun prisa bapak niku ngimpi napa impenku iki klebu impen sing ana maknane impen kok wonten maknanipun gareng tuwa dhewe ora tau sinau sing jeneng impen ki titiyani gandayani puspa tajem utawa kacitra kasudarsana kadara dasih kuwi saben wong wis padha ngerti impen titiyani utawa kacitra kuwi wancine jam 09.00 nganti tekan jam 12 bengi kuwi ora wong ngimpi ning wong ketonto upamane kaya wong sing duwe pepinginan ning durung iso kelakon nganti kegawa ketonto jroning turu kuwi jenenge impen titiyani oh kaya ngono kuwi kaya truk sajake
Ditiyoni iki ketuntu gong. Wah. Mulane aku tahu turu digrujuk banyu bojoku. Mergane aku nyebut jeneng Sumini. Merga aku seneng redheke ra kelakon nek Truk dadi kegawa ngimpi. Ha ya kuwi. Jenenge Titiyoni ya, Pak? Titiyoni. Pepenginan sing ora kelakon iki biasane sok kegawa. Ngono? Heeh tenan ya. Aku tau siji digrujuk banyu, loro ditapuk sandal cangkemku. Ha iya. Aku kedaran karo sinden jenenge Orisa, mbok. Nek saiki wis ora meteng Tra. Ana wonge. Ya wis ben. Kuwi Titiyoni. Lah Gandayane iki impen jam 12 nganti jam 2. Kuwi impene wong turu tegese wong turu ki nek ora ngimpi jam 12 tekaning jam 2. Kuwi tegese wong mau wis nglakoni mati suri. Lho iki lho ngelmu cethek ning jero. Ha iya, ayo dikedhok. Mati suri, Pak, mati suri. Lah, impen sing eneng maknane kuwi jam 2 nganti tekan jam 4 utawa gagat bangun esuk. Ujaring piyai Jawa, ujaring piyai sepuh. Wong sing seneng olah sasmita impen sing kaya ngono kuwi eneng maknane. Ning maknane kosok balen. Maknane kosok balen akeh sing ngandhake nek ngimpi omahe kobong kuwi bakal entuk rejeki sing akeh. Nek ngimpi omahe woh ketekan wong akeh kuwi mesti bakale upama percaya mesti bakal nandhang dugita. Luwe-luwe wong mimpi dadi manten. Jarene lho kuwi cepak patine. Wong ngimpi ngitung dhuwit kuwi bakale lara utawa kenggonan penyakit. Ning yen ngimpi mati kuwi tegese dawa umure. Ngono kuwi sok diwolak-walik. Lah bapak ngimpi napa? Bapak ngimpi napa kula tak takon. Bapak ngimpi dadi manten to, Pak? Ha ta? Ayo ngaku wae. Mula saiki nglumpukke anak-anake cepat-cepat bapak arep ngekeki warisan. Gong wak jejeli tangan cangkemmu lho. Tak cokot. Iki mesti ngeyel kowe iki ora. Karo bapak kok le mentolomen muni ngono lho kowe. Mimpi apa ya, Pak? Aku ki ngimpi kok ora kenyono-nyono. Lah kok aku kerawuan widodari. Ah, kena rabi meneh kowe. Kusike to, Gong, kusike. Heeh, kowe mesti seneng karo widodari. Bapak kok seneng karo widodari iki, bapak ki nuwun sewu. Ya suwane wis semono. Ge widodari ki ayu-ayu kok. Monggo widodari mau nggawa wujuding kembang tukul saka kayewangan banjur ditandur eneng pelataran Karang Kadempel. Lah kok dadi ora kanthi kanyono-nyono. Kembang iki ditandur widodari mau tumuli kaya wujud cahya ingkang mubyar padhang ana ing Karang Kadempel. Nganti dadi hujating kang padha weruh wekasan akeh para nalindra-nalindra kang padha tekan Karang Kadempel klebu ndara-ndaramu Pandhawa ya kepengin ngempek marang kamukten cahya ingkang tukul saka kembang ingkang tinancepake ning pelataraning padusunan Karang Kadempel. Dole mongko miturut petungane bapakmu iki dudu sasmita sing elek, iki dudu sasmita sing ora prayoga, ning iki sasmita sing apik, sasmita sing becik. Ketitik sakwise aku ngimpi kaya mengkono mau, aku go entuk sasmita. Sasmita napa, Pak? Yen to dewa bakal matedhakake kanugrahan. Wondene kanugrahan mau ora ana liya ingkang kudu nampa ya mung bapakmu Semar. Waduh. Wahyu napa pripun? Iya, weh langgeleleng. Wahyu bakal tumedhak mrene, Gong. Wah, jan lanang apa wedok? Lho kok sih. Ngawur banget kowe kok. Wahyu. Wahyu iki lanang apa wedok aku takon. Wahyu iki kanugrahan. Wo, Wahyu bojone Nugroho. Udu. Wahyu kanugrahan ki tegese kae lho wis tau urung crita Wahyu Cakraningrat. Urung aku. Oh. Sing ngerteni Wahyu Cakra Suharto. Kuwi bakul sandangan.
Wahyu Widayat. Ngerti urung? Urung aku. Nek Pak Widayat pemain ketoprak ngerti aku. Gawe Pak Widayat sing judulnya Bu Marsida kae to. Udu kuwi. Terus Wahyu Makuta Rama. Blangkon dengkulmu mlocot kuwi. Kok iso blangkon? Makuta ya apa? Makuta kuwi agemane sirah. Rama bapak. Agemane bapak ning sirah ya apa? Blangkon. Ning udu Wahyu blangkon. Wahyu Makuta Rama hasta brata ngono kae. Bapak ki arep entuk Wahyu model kaya ngono kuwi ning dayane apa, kekuatane apa bapak ora urung ngerti. Ngono to Pak critane. Ya Petruk anakku sing gagah tur sing pinter dhewe ya ming kowe. Matur suwun, Pak. Lah terus salajengipun Wahyu mau bakal tumedhak ning Karang Kadempel ndayani saking para raja Nerpati ingkang tak derekake. Ning syarate kok abot. Syarate napa, Pak? Syarat sing kudu tak lakoni, aku kudu nglumpukke pusaka 3 cacahe. Mongko pusaka mau ora pusaka baen-baen. Pusaka pepethinganing jagat ingkang kudu rawuh ning Karang Kadempel. Yen ora iso nglumpukke pusaka 3 mau ya ora bakal impen mau kababar dadi kasunyatan Panakawan. Ratune Ratu Tama Pati lino Pranayaka Tyasraharja Panegare becik-becik Parandene tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit mangkenan dotra rupita kang reribeti sidemadaning pendhaping Paduka Karang Dempel nalika semanten sami midhangetaken panjenenganipun Lurah Semar Badranaya tinampi sangganing para warga sapadukan Karang Kadempel ndadosaken tintrim madyaning padukan Karang Kadempel tambuh ingkang den penggalih sangganing para kawula wonten ingkang ametang-metang pangandikaning Lurah Semar Badranaya wonten ingkang nggadahi pengajap mugi gegayanipun Lurah Semar kasembadan ndadosaken tintrim madyaning padukan Karang Kadempel nalika semanten Lurah Semar Badranaya kemawon datan mubah datan musik kasaru geger Jawi apa to kang dadi darunane ora ana kawula ingkang mrengkang saking pranataning padukan kejawi namung rawuhipun lancur Pandhawa nggih putra para Pandhawa Satring Drepsila geni Bambang Wisanggeni Sumawana Bambang Antasena Raden Gatotkaca Raden Abimanyu miwah Raden Anantaraja dumraja tanpa larapana kaya kaget kang samya mulat
Mendalon tata trapsilanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta lai blegegek kugek sadulita kok gawe marem wiwit aku momong wong tuane nganti tekan peputra mongko wis gagah-gagah lah kok iki malah padha pating gruduk rawuh mrene nala gareng iki ndara-ndaramu putra-putra Pandhawa padha rawuh ana ing Karang Kadempel. Wah, jan ya melu marem ya, Truk. Arep mingsak nyawang kowe. Awak dhewe ya ngerti lair Ndara wis anggene biyen piye. Awak dhewe ya ngerti lair Ndara Antasena biyen piye, lair Ndara Karkoca piye, Ndara Abimanyu piye, lair Ndara Antarja piye. Saiki wis kaya ngene iki rasane kaya tuwek kae ya, Truk. Heeh. Aku kelingan jaman lair Ndara Gatotkaca biyen ya. Bayi abang cemplungke kawah Candra Dimuka dijedi dijer awake balunge copoti kabeh ganti wesi kabeh nek ngono kae robot ya Tru ayo iya mula nek nesu awake kaya tembaga oh awake kaya tembaga awake dadi balung kabeh dadi wesi kabeh balung pak wesi Tru dadi wesi kabeh marang yo le omong kleru ora ya entuk wae aku kelingan lair Ndara Antasena mbiyen lho kowe ngerti to Gong ngerti sesar kuwi wo mula ora wonge gleleng to kalung usus heeh mula ndugal kewarisan sing lairke Ndara mbiyen Ndara Antasena iki lair endi anu nang ngendi kuwi rumah sakit ngendi kono kuwi rumah sakit ngendi kowe iki mung gawane ngarang kok Ndara Antasena iki lair ora dingerteni sapa-sapa ngerti-ngerti goleki bapakne
yen ning lakone ora kondur lahir sak kowe ran jaman semono ora nunggu. Heeh. Wong kene wis cetha kok ya mesa ana sing nyetel HP ya terus. Ha iya. Ya wis ben karang ya kesenengane dhewe-dhewe kok. Heeh. Oh, kae seru banget ding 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 ding. Mongko ya do duwe HP ya pamer apa ya? Ora ngerti aku. Ndara wilujeng rawuhipun Kakek Semar slamet tekaku bektiku katur ya Kek. Kula tampi dawa sami-sami Ndara Antasena wilujeng Den. Ya Kakek Semar slamet tekaku. Aku ngaturke bekti ngersane Kakek ya Kek. Wilujeng wilujeng. Kula tampi Ndara Garukaca wilujeng. Ya Siwa Semar slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur. Nggih, kula tampi, kula tampi. Ndara Antarja ya slamet. Aku ngaturke bektiku katur. Siwa Semar. Nggih kula tampi. Ndara Abimanyu. Iya. Siwa Nayantaka slamet tekaku aku ngaturke bekti. Siwa. Nggih kula tampi. Ndara Wisanggeni bekti kula Den. Iya nala garing tak tampa pangestuku Tambanana. Ndara Antasena bekti kula katur. Ya nala garing tak tampa pangestuku Tambanana. Ndara Garukaca Ndara Antarja bekti kula katur. Ya nala garing tak tampa. Ya nala garing tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den. Ya nala garing tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula, Ndara Antasena bekti kula, Petruk tak tampa, Petruk tak tampa. Ndara Garukaca Ndara Antarja bekti kula, ya Petruk tak tampa, ya Petruk tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tambanana. Ya gong gentenan. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Garukaca Ndara Antarja Ndara Abimanyu ngantaraken bekti kula kunjuk. Kok dirotoni ngentek-enteke wektu. Ming ngaturke pambagya setengah jam dhewe. Iya, Bagong tak tampa pangestuku Tambanana. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tambanana. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tambanana. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tambanana. Iya Bagong pangestuku Tambanana. Ngandel ora ming pangestu ta. Ora ana sing kecret sithik-sithik. Bagong ya sapa-sapa dijaluki, sapa-sapa ditembungi ora. Wong kaya kebangetan ora. Nun sewu. Lah kok janur gunung kadingaren rawuhipun ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa menika keparengipun Kakek Semar Blaka Suta wae satemene ingkang nganti lawan kadang-kadangku kuwi aku. Sampean iya. Lah sebabe Kakang Antasena nalika semana tak kanthi saka Ngrandu Gombala, Kakang Garukaca tak jujul ning Pringgondani. Kakang Antarja tak jujul marang Jangkar Bumi apa dene Kakang Abimanyu ya tak pethuk marang Tanjung Anom. Mangke riyen sampeyan kok nglumpukke anak-anak Pandhawa rawuh mriki niku wigatosipun mung bakal padha tak kandhani Mitra Sasmita ingkang tak tampa Kek. Aku kuwi ngimpi. Lah kok impenku mau banget gawe bombong ati ning Wisanggeni. Aku weruh Kakek Semar kuwi mangku Sang Hyang Candra gumebyar cahyaning Kakek Nayantaka. Wekasan sapa ingkang cedhak lawan Kakek Semar? Kaperbawan marang dayaning sunar ingkang metu saka angganing Kakek Semar. Wekasan dadi ayem, tuwin dadi tentrem. Atine ingkang padha nampa sarta antuk sunar ingkang metu saka raganing Kakek Nayantaka. Saka petunganing Wisanggeni, Kakek Semar bakal nampa kanugrahaning Wang Mahanasa. Mula entuk ora entuk sawaning para putra iki bakal ngempek kamukten ingkang bakal tinampa dening kakekne Semar. Mula banjur aku nganti lawan kadang-kadangku kabeh ingkang wigati aja nganti keri. Upama Kakek Semar pancen bakal nampa kanugrahan kabejan sarta dayaning kanugrahan mau aja mbok agem dhewe nanging paringna marang para putra Pandhawa dimen padha melu ngempek kamukten kanugrahan ingkang bakal tinampa dening kakekne Semar. Cah cilik kok pintere Raja Majapahit. Aku ki duwe anak cilik wae petuke Raja Majapahit. Sapa, Pak? Ya kowe kuwi. Ndara Wisanggeni iki arep etungen to. Semene iki nom dhewe. Ning kok pintere ora jamak-jamak, ngendikane teteh, ngendikane titis, tur dasare bener karo apa sing tak gagas, bener karo apa sing tak karepake. Nggih.
kula nampa. Matur banget panutan pepindhan ya kek sami-sami. Ning kanugrahan iki mboten ajeng isa kula gayuh. Merga syarate angel. Lho, syarate apa? Syarate kula kudu isa nglumpukke pusakaning jagat telu cacahe. Pusakaning jagat telu cacahe kuwi apa wae kek? 1 Pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada, angka 2 Sekar Wijaya Kesuma, angka 3 inggih menika pusaka aran Kyai Nenggala. Monggo niku angel digayuh. Niku pusakaning para priyayi, niku pusakaning para luhur. Nek kula kongkonan anak-anak kula niku mengeh semaguh tanpa bukti, kakehan gunem tanpa guna. Gelem mangkat, gelem makarya ning perkara kasembadan lan orane ora iso dijagake. Mula gandeng nek sampeyan kepengin ngempek kamukten utawa wahyu ingkang bakal tumedhak wonten ing Karang Kadempel, ya kudu wani mbudidaya. Kudu wani banting raga meres kinget. Mengkono kek, nggih. Ya yen pancen kaya mengkono ora usah kuwatir. Aku mengko sing bakal nggayuh pusaka 3 tak boyo marang Karang Kadempel. Ampun sembrono lho. Ampun gampang ngucap. Ngoten. Ucap niku dicundhukke karo kekuatan. Ucap niku dicundhukke karo kepinteran. Ucap niku dicundhukke karo kekuwataning raga lan jiwa. Merga sakniki akeh wong sing kakehan ucap ning ora dicundhukke karo kekuwatane. Wekasan ana tetembungan kokehan gluduk kurang udan. Tom kosong. Allah. Apa kok tom kosong? Tong kosong berbunyi nyaring ngene ya, Tru. Ayo nek cara basa Indonesia ngono kuwi. Omongan oke ning ora ana nyatane. Kene iki engko tak nganake ngene mbel. Ora ana nyatane, ora ana. Lah niku nek sampeyan sago ya sago tenan, ning nuwun sewu nek ming kandhek wonten ing lair, mboten samawon mangke ndak malah ribet-ribeti. Kek aku karo Kakang Antasena ing bakal budal marang negara Ndrawati ing wigati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma. Nek ingkang wa mboten pikantuk, aku nggawa Kakang Antasena nek perlu takon ngamuk ning negara Ndrawati. Lah niku jenenge jilih ning nganggo kekerasan kaya ngenten niku. Niku mboten prayoga. Nek iso ya dirembuk sarana becik. Tak budidaya ngrembuk sarana becik. Aku ingkang sagu ning Ndrawati. Lah terus aku ingkang sagu marang negara Ngamarta. Nyuwun kampil Darma Kusuma supaya pusaka tak boyong marang Karang Kadempel bareng karo adiku Abimanyu. Matur nuwun. Lah sing teng Mandura nek pancen aku dipercaya aku tak budal ning Mandura. Siwa Semar, aja kuwatir. Aku bakal nyuwun ngampil senjata Nenggala. Ndara wis anggeni kali Ndara Antasena, Ndara Garukaca kali Ndara Abimanyu. Lah sampean kok ora duwe jodoh? Iya pancen aku mung ijin. Nek kira-kira tak wenehi kanca purun mboten. Nek pancen diparengake aku gelem. Bagong kowe melu Ndara Antarja. Aku tok arep masuk angin ya Pak iki. Wong mau cangkeme le omong bantere ora jamak. Waras apik kok bareng entuk gawean kok masuk angin. Wong masuk angin ki ra iso ditebak. Ketoke mau waras ngerti-ngerti terus meriang terus kerokan ya pirang-pirang kowe iki ora terus ngalahke aku ngono kuwi. Siji wong masuk angin, loro wong mati ora iso ditebak. Ana sing lagi tenguk-tenguk kepengin kedulungan wayu mejang. Ngerti-ngerti modar. Ndasmu kuwi. Kowe nyemoni bapak kowe senengane ora. Mangkel aku. Wong aku ki yo masuk angin tenan kok mbok delok iki didemek. Terus iki bathuk iki. Oh iya panas ngono kok. Heeh. Nek kira-kira madang waras ora, Gong? Anu kuwi waras. Madang kok njur waras ora. Tergantung lawuhe. Oh, nek ming tempe ya suwe 3 dina le waras. Nek sate kambing ya karo tengah jam wis waras. Lah apa sate kambing? Oh iya. Lah tukoke aja kuwatir. Nek tensine munggah aku ora tanggung jawab lho. Aku ora tau ndek tensi ya, Tru. Oh. Uteke ora panas. Ora bakal panas wong ora diutek aku. Ha iya. Kula suwun nek pancen pun saguh, nggih saguh mawon. Lan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ndika Ndara pun kepareng nyagahi menapa ingkang kula betahaken, muga-muga rancak samukawisipun
napa sing dijanjekke dening para dewa saged tumedhak wonten ing Karang Kadempel sampeyan ngempek dayaning kanugrahaning ingkang kula tampi Ndara tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen gumarenggeng samya pirembagan dadasa keling mangke dumraja tanpa harapan praptaning Begawan Durna ingkang miyak sagung kang samya sumewa karya kagiat kang samya mulat kaget niki rak Penembahan Durna to Penembahan gandhok mleguduk swalo gembol Semarante awela iya aku Begawan Durna Semar apa kowe pangling karo aku mboten lha ya sawetara ora ketemu sing jeneng mripat tuwa niku rak kudu gagap-gagap to Penembahan loh ya wis ora jeneng mokal wong dasare umurmu karo umurku ya wis tuwa tenan wilujeng Penembahan selamat tek aku Semar niring sambikala praptaku salam takku katur marang kowe ya Semar nggih kula tampi Penembahan bekti kula kunjuk nala gareng natampa pangestuku Tambanana lho nggih bekti kula kunjuk Penembahan oh Petro Kantong bolong natampa pangestuku Tambanana lho nggih sanget anggen kawula dadosaken jimat bekti kula kunjuk Penembahan oh Bagong iya pangestuku Tambanana ya Bagong lho nggih sangat anggen kawin dadosaken jimat dipun sekecahipun anggenipun lenggah wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel Eyang aku ngaturake bekti kunjuk lho iki sapa iki aku wis anggeni Eyang oh wis anggeni ya putu pangestuku Tambanana ya wis anggeni tak gegem dadekake jimat slamet Mbah Kakung lho sapa iki aku Antasena oh Antasena putuku kowe pangestune Simbah Tambanana ya Nger ndak gegem dadekake jimat Eyang bekti kula kunjuk suarane kaya Gatotkaca iki kasinggihan mekaten pangestuku Tambanana ya tetuka kula pundi nggo jimat Eyang bekti kula kunjuk iki sapa kula pun Antarja wah iya Antarja pangestuku Tambanana ya Naga Baginda kula pundi nggo jimat paripin dayanan ing kasantosan Eyang bekti kula kunjuk oh iya anu sapa iki Janaka sanes kula Abimanyu oh Abimanyu putuku cah bagus pangestuku Tambanana ya Abimanyu kula pundi nggo jimat paripin dayanan ing kasantosan wah Durna bapakku aku katurake bektiku katur lho Werkudara ana suarane kok ora ana wujude Werkudara pangestune Bapak Tambanana niki Bagong Mbah oh setan ki ora
Tak tingak-tingui. Tak tingak-tingui. Berkudara ora ana kok suarane ana. Wah, iya. Ya, Mbah. Aturake bahasaku kok suara gede banget suaramu kok, Gong. Coba balen ana, Gong. Wah, Wedian. Kok iso gede, Gong? Mbah iki yaene gede dhewe, Tru. Mbah ora tak kapak-kapake lho. Ha iya. Kok iso gede dhewe aku iki gumun ya. Nuwun sewu penemban. Rawuh ndika enten apa pigatos? Lah kok janur gunung kadingaren rawuh enten Karang Kadempel. Oh, iki ngene ya Semar. Mrataku nang Karang Kadempel iki ora saka karepku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya aku sowan ning Karang Kadempel ing wigati kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani ya Semar. Kaget penggalihku duk nalika semana aku tinimbalan dening anak Prabu Ngastina. Lan aku diparingi dawuh yen to anak Prabu Ngastina nampa sasmitaning dewa, yen to jagat iki bakal ketiban kanugrahan. Wondene apa ta wujuding kanugrahan mau? Ora dingendikake dening dewa ingkang paring sasmita kalawan anak Prabu Duryudana. Nanging mung diparingi dawuh yen to Ngastina kuwi bakal saya kuncara anjayeng bawana. Yen to linenggan dening Semar Badranaya ora ketang mung telung kedheping netra. Bebasane ora ketang mung sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar. Kuwi Ngastina bakal dadi negara ingkang kuncara jagat ingkang berbeken marang kumandange negara Ngastina. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan karo Begawan Dana ingkang wigati sawana ning Karang Kadempel. Dene wigatine kepengin boyong kelawan kowe Semar. Mula praptaning Begawan Dana ning Karang Kadempel iki kadhake sangganing para Sata Kurawa ing wis jangkep gawa tandu jempana joli-jolan bakal binoyong marang negara Ngastina. Ora ketang mung teleng kedheping paningal kowe rawuh ning negara Ngastina ya Semar. Kowe prapta ning negara Ngastina. Monggo anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, Bapak Durna, menawi Semar kersa rawuh wonten ing negari Ngastina, nyuwun menapa dipun paringi. Menawi perlu nyuwun brana picis, nyuwun wujuding brana picis, hargya kencana jamrut hergeni dipun paringaken dhateng Semar Badranaya. Nyuwun pinten gerobak, pinten kereta, menawi perlu Karang Kadempel menika dipun guruki nganggo brana picis. Ngono ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula Semar prataku ning papan kene kuwi ibarate kaya dene dewaning kamulyan. Ingkang bakal menehi kamulyan marang kowe lantaran anak Prabu Duryudana. Kowe rawuh sedhela wae ning negara Ngastina, balimu uripmu bakal mubra-mubru, uripmu bakal mulya, uripmu bakal ora kekurangan apa wae. Malah ngendikane anak Prabu Duryudana nek Semar gelem ning negara Ngastina sak lawase bakal pinaringan pangkat nujum paranpara ana ing Praja Ngastina, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Omahmu ora bakal kaya ngene wujudane. Oh, Semar, kowe iki mesakake temen kok. Uripmu sarwa ngrekasa. Coba to, kowe ora ketemu aku pirang puluh taun. Mongko saka pewayanganku, kowe ora ketemu aku pirang-pirang taun kuwi bayang aku lho. Omahmu kuwi wis apik, omahmu kuwi wis becik. Ning kok panggah kaya ngene coba. Pendopo nek le pendopo ning payone ana gendeng, ana seng, ana plastik. Apa kaya ngono kuwi wangun pendopo? Tur ing atase kowe iki abdi ning para Pandhawa lah kok iki rak lincak biyen kae ora ganti-ganti. Nganti dilemeki triplek barang. Uripmu kok kaya ora kepenak to Semar? Mula iki ana kalodhangan. Yen kowe gelem sowan nang negara Ngastina, apa kang dadi gegayuhanmu bakal kasembadan. Nek perlu omah iki dimbrukke, kowe bangun sing anyar. Bangun sing anyar. Prabaya ora saka kowe. Nanging saka negara Ngastina bakal dicukupi. Kowe pengen bangun omah wujud kaya ngapa? Omah sing kaya kepiye? Bakal kasembadan. Waton kowe gelem sowan negara Ngastina. Kowe kandha. Kowe njaluk sandangan cara kepiye? Kowe sesuweng ora mung suweng wujude lombok abang kaya ngene tok peng-pengke. Kowe nganggo suweng sakurungan jago dumadi saka inten bakale kewer-kewer kupingmu. Ning mesti bakal kelakon. Mula kang saka kuwi Semar ayo ta. Aja nganti kowe mikir kaping pindho, aja nganti kowe metung-metung bola-bali. Iki kalau jangan kowe entuk kamukten. Kowe entuk kamukten. Nek yen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina. Oh, Semar.
Anak Prabu Duryudana wis maring dawuh karo aku bahwa Durna sagedakan menika panjenengan boten saged boyong dhateng Semar Badranaya. Ginanipun menapa panjenengan kula sembah? Ginanipun menapa panjenengan dados pujang kaning negari Ngastina? Ginanipun menapa panjenengan kula sembah-sembah minangka guru kula? Mboten wonten ginanipun. Menawi namung boyong Semar kemawon panjenengan boten saged ateges Durna menika namung pendhita ingkang boten wonten nyatanipun. Buktinipun kawon kaliyan Semar Badranaya. Mila tinimbangane aku kosin bali marang negara Ngastina, paripaksa aku ngrudha peksa karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tekan negara Ngastina, tak rudha paripaksa. Bangga bakal tak rampungi, budi bakal tak sembadani. Apa sing dadi karepmu bakal tak wujuti. Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh Semar. Mlebu omah kok cucul jarik katokan rening ngono maksude piye? Ora ngerti aku nek nesu ngene iki to. Oh, mergo nek kebelet meng kari plotrok. Dengkulmu mlocok to ora. Saya terus meneng saya terus tak mangsuli Durna. Oh iya, iya. Kok kaya ora kepenak omongane. Lha ora kepenak nggon ngendi? Kok arep jiat karo Semar, arep maksa karo Semar ya anggepe dhek iki nang kene iki apa? Ya bener nang negara Ngastina iki dhek iki pujangga, nang Ngastina dhek iki wujude guru ning para Kurawa. Nang Ngastina dhek iki pendhita. Nek nang kene iki dhek iki daya, kudune ngurmati karo situan rumah. Ora daya kok drangap-drangap cangkeme kok kenek. Sak penake dhewe ora. Lho, iki ngapa Bagong kok ucul klambi, ngetoke tatoku. Waduh. Endi tatomu? Iki nang lengen iki. Ula kok gubet gelas. Kuwi gambar apotek kuwi ya. Apotek nggo tuku bios nggo bios. Cengelmu ki wae. Gong ora ngawur gong. Men aku emosi aku. Aku nganti bapak kok nganti ame dipameri brana picis derajat pangkat iki. Bapak iki nek gelem duwe derajat pangkat nek gelem duwe drana picis wis biyen-biyen tak omongi. Aku wis rasa aku. Kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem, tentrem, manyes. Arep 39 derajat. Ning kanane dadi ayem, dadi sejuk. Kaya ana Esa. AC kok. AC kualik ora. Heeh. Anggepe rumangsane apa? Nang barang ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedhep geni dadi 45 derajat. Muntuk-muntuk nang ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo kethu putih. Kuwi sing suci aja mung sandangamu putih tok, ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik kok. Nek sandangamu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok kowe. Jabamu putih, jeromu mambu. Ora ana gunane sampean dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa mbok anggap Semar ki blereng karo brana picis, ha? Ngene Bagong kowe aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk dhuwit, kowe barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya wis pilihan iki wis dadi wakil rakyat aku. Saya ora gelem aku. Aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian, sapa sing arep akeh budaya? Apa dianggap aku blereng karo derajat pangkat brana picis? Ora kok. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe urung ngerti. Bungaing lair karo bungaing batin ki mor misah. Ora ngerti to meneh. Goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lair. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lair, bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng laire iki derajat pangkat duwe, duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen duit ben dina ben bengi ping celingak-celingu.
Nek tanggaku mbrobos kene, nek tanggaku mlumpat tembok njukuki dhitku, anane mung suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane mung numpuk derajat pangkat, numpuk bono picis karo numpuk dosa. Ning wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya. Mangan sedina ping pindho wae tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Ning tak gawe wareg arep jane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen brana picis kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora keweden nek dibobol, ora keweden nek dicolong. Ayem matine. Ngono. Apa mbok anggap urip nang alam padang ki sing utama ki ming bondo donya? Ya ngono wae piye? Sabar kok, sabar kok. Watuk ya aku ya ora apa-apa, ora apa-apa. Tangane, mah. Tangan berita nggo idu ora. Padahal ora kowe. Lah nek sagedakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa. Itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagong ngomongane apik tenan ya. Aku S8 e. Oh. S ki mung tekan 3, S3. Aku S8 kok. Apa kuwi? Sinten sumerep silit sapi lagi sos ya. Pak toton dasmu lho kok. Kuwi mung ngomongane cah cilik kok nggo dagelan ora. Kula kelas kali kula kelang-keling. Kacuk kula keling-keling. Heeh. Hah? Aku arep mengimbangkan iki karo brana picis nang kene salah nggon kowe. Nek kene arep pamer brana picis boyong karo Semar, anake ragil sing ora trima. Lho, ning ngono kowe wani karo Begawan Durna. Wah, lah ora tau ndelok wayang kok. Nek ndi-ndi Bagong ora wedi karo sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa kala mangsa aku ki wani. Kowe wis tau ngerti lakon Bagong Gugat durung? Dewae tau sak asik. Nek urung ngerti nanggap. Ora mung ngenteni aku crita, tuna aku. Apik kowe gayeng, dewae morat-marit tak sikat kabeh. Aku mung Durna. Apa itu? Kecil macam mana? Oh sampean pamer nang kene nggawa Sata Kurawa. Ha keroyokan. Keroyokan. Sampeyan iso nyenggol Semar, boyong Semar tok peksa ning ngendi jenenge negara Ngastina. Nek gumlundung sirahe Bagong. Lho, ora lho iki serius. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Dudu nang kene papane wong neter katitean. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Wis ijab kok metu jaba. Rugi. Oh, wis muhrim kok. Anggo ngapa tetet-tetet gong kantil dasmu lho kowe. Cangkem elek ora. Kuwi mbok yo sing apik ngono. Kuwi ngapa sing ngajari ya kowe ya. Bahane iki kan sing ngajari kowe. Nek ora ditokke sanggon-gon ora. Lah kuwi malah kurang ajar kuwi. Ditokke sanggon-gon kuwi. Ora yo ngregeti to. Oh, ora. Ayo, metu Jawa, tutut yo. Lakon makan. Pancen cah siji iki pancen demit. Aku kira ndelok polahe Bagong iso guyu dhewe dunekke demit ya. Terus kirik. Ngapa ya, Pak? Kowe iki tak omongi to. Ha piye? Maksudmu kene mau piye? Lho, melindungi Bapak. Aku ki ora arep ngopo-ngopo. Nek iso ana rembug dirembug, ana perkara dirembug sarana bedamen. Lah kok mesti kowe iki gawe geger, mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane.
Agene ana jagung mbok ditokke, Mir. Ora, wah cah goblok ora. Jagung bakaran iki apa kuwi paribahasa, tanggung perkarane ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara, kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mungsuh Durna piye? Kowe sing gawe perkara ya kudu wani nanggung. Oke. Mung Durna kok pancen aku niat kepengin olahraga asine. Nandingi Kurawa. Gong Kurawa iki arep kaya ngapa digdaya-digdaya lho Le. Ora wedi aku. Lah terus kowe arep kowe sing ngertok ndelke sapa? Ha iki ngapa iki dating pendelik iki? Wo, setan iki ora. Mulane kok kendeli ra jamak-jamak. Nek ora ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki gunane apa? Mula aku terus gleleng to menano apa jenenge sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Main ketok nek Bagong kendel. Ora ngerti nek sing tak tantangke iki piyai-piyai iki. Mangke tak aku ditonton wong semene kok wah Bagong gleleng tenan jane ya nul. Pancen wedhus tenan. Mbek, mbuh. Ora caturan. Ndara Antasena. Piye, Kek? Niki anak kula Bagong batur sampeyan wis goleke gawean. Nyuwun ngapunten nggih, Den. Ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, leren ngaso. Kula tak tandangane. Krungu ta kowe. Niki nom-noman sing tanggapi ngene iki. Bagong kowe rasa melu-melu Kurawa tak tandangane. Ndara Gatotkaca pancen jos. Bagong rasa melu-melu tak tandangane Bagong. Wah, Ndara Antarja nyos. Mengko kowe lingguhan karo aku, Bagong. Piye, Gong? Iki ra patek otop iki. Kancane do nyambut gawe engko lungguhan karo aku, Bang. Apa mung paitan bokong lho? Paitan bokong piye? Lungguhan iki ra mung paitan bokong to. Wah, mbok temandang. Aku ki nek temandang sing tak nggo jagan ming Kakang Antasena. Mong Kakang Antasena wis saguh ngewangi kowe ya wis ben Kakang Antasena. Kulawa 100 ki rasa dadang nganggo Kakang Garwaca, rasa dadang nganggo Kakang Antarja. Kakangku Bambung Antasena iki nganu iso ngrampungi perkara. Ya Kang, mbuh. Kok mbuh apa? Mbok sing sopan iki. Aku arep dikaya ngene iki ya anak satriya, anake Bapak Werku tok bambung-bambungke. Oh, senengane ora. Aku ora ngajar karo Kakangne kok Bambung Antasena. Sing bener iku Kocluk Antasena. Tendhangi raine ora. Matur nuwun nggih, Den. Nek pancen kaya ngoten ampun nganti kesempyoke ngaradan kawula kula pengamuke Kurawa sing didhawuhke Begawan Durna mangke mang tambak teng jabaning rangka karang kadempel njaluk pamit yo Kek, njaluk pamit Siwa Semar.
menuse wis tenguk ning kono meneh mau mlayu rono unekke Ndara Antasena kok njur jedul kono. Wan mburi omahe. Oh. Diwan mburi omah. Simbok lagi adus. Monggo lawange ra ditutup mar, mbok kamar mandine iki dikeki lawang. Mbokmu adus no. Aku liwat dikira kowe. Diceluk, Pak. Kowe ya mara. Diceluk. Pancen setan lanok Bagong ora. Untung wis nganggo anduk. Nganggo anduk kok suwek ayo. Ya wis ben. Kakek. Pripun Ndara? Sinambi ngenteni rampunging pakaryaning Kakang Antasena Kakang Garwata lan Kakang Antarja. Ayo padha bawa rasa jroning Karang Kadempel karo Kakang Abimanyu. Nggih, Menika langkung prayogi. mangke nek pun rampung tentrem, Kurawa pun mundur. Pakaryane didung meninggal. Bisa dadi srana tumedhaing kanugrahan. Iya, Kakek Semar. Petro Nun. Karawitan Karang Kadempel wis samapta ing gati sawigoing diri. Wola. Karawitan kula niku saking Karang Kadempel niku wiwit saniki wis padha tertib-tertib, Pak. Ming keselan anggotane Bagong siji seragame beda dhewe. Kleru Tro, aku wis meneng ket mau ora omong. Mesa tok sebut ora. Ya ora apa-apa, Gong. Tak ngapura nek kowe engko ndak malah entekan gedhe. Saya pucet. Ming kleru sagame wis terus tipes. Karena aku mikir jero Ayo mergane karang apa-apa iso njukuke sok bojone. Pengumumane iki saka kowe marak ngandhake seragam merah. Lah merah ki ana loro ora dijelaske sok merah marun atau merah marni. Lho. Merah marun karo merah marni. Ayo kuwi sing merah nyeter apa merah marun ben kanca-kanca ki cetha. Ya minta pujek-pujeke sesuk nek do kleru ikete. Aku mung memuji ngersane Gusti muga-muga aja ikete sing kleru. Apane? Ndase. Lho, aku kok nganggo sirahe soliken iki lho. Lucu ya. Ampun lek bisa meneh. Santi Mulya to, Lek. Nggih, ngestoke dawuh, Pak.